Berkes. Sampun apa malih, Mbak? Isih kowe aja lumpuh. Oke. Aku itu jadi wadah. Perkara lagu iki diajari siden-siden. Iya, Pak. Tidak. Sari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis ngono Pak, sawene tadi. Oh, wis iki taweti Mas Bayu yo joget ngono. Tenang ayo. Ya Aisyah ya. Wis nyanyi Aisyah. Ayo. Apa? Yang nyoto ayo. Sari manis. Yang mana ditelok? Ya ayo Pak. Piye ayo. Kencing manis. Kencing batu. Ayo filosofinya piye filosofinya? Sari manis, kurang manis, tambahi. Aku ora dua pitokku. Wes ta. Romo sajake ya. Begitu Aku mau ngentut. orang begitu Mas Bayu juga ki Romo ini. Kebel nempat kuyo. Ben seneng. Wajan sak lebih modele ngoten Romo. Iya. Nanti zaman kelakone Bener. ning ora nganti kebablasan. Ya, Iki Masih di dalam bengke pegelian. nggih. Ora apa-apa. Batonku tesih ditabuh kangge gamelan. Ini nyenengke. Wah, Kesehatan Mbak Idalala. Idalala. Mbak. Wah, niki niki gopo iki. Lah ayu lungguh tok. Iki apa? Kok nesu iki apa? Aku kepringet to iki. Nunanu lho tok iki. ya saking kowe tak weni anu pangwasa turi gareng kowe apa nyang apa. Bakmi godhok. Suara sinjen. Bisa bakmi godhog iki. Iki ana sing sakit jaipongan lho. Oh, lah iki. Jenenge napa nderek ya Mas Petruk? bajing Monggo lucit. nggih. Monggo nderek. Ayo. Bajing lucit mawon nggih. Baju lucet. Nggih. Boleh. Oke. Kene iki ana ratune Sundan. Oh, Mbak. Suci Santri Madunani. Mbak Cica. Suci Salihu. Ayo. Ini kan Sali dia lho Suci Salihu. Ayo. Ayo Ci. Ayo baju loncat. Sing bawa suci aku gungan. Gungan bapak lho le. Ae anu bone Cahya Sumirat. heeh. Nggih, Terus sing beksa Mbak Ida. Karo Niken, Wah, pasangan senior junior. Ya kalau gareng barang. Nah, karo ini kan lah gareng piye? Lho aku bedara. Wis bisa. Bedara. Ora iso. Wong tontonan iki udah ono bedarane. Ora iso. Mas Jarek juga setuju nggih? Ya ora belum juga kroyok wong semene. Aku pokoknya tak pengen krungu Pak Dani setuju apa ora? Dipernah setuju. Terus pundi Pak? Lah, Mas Doni iki cekae Kula ngomong. ya Mas Jarek kita sarujuk. Sahup. Pak Dani iki ora sarujuk sarungan ki lho. Ayo, Mbak Suci, ayo. Ayo. Mbak Suci jono pisan ayo. Ayo nek salon 3 jam ngomong aku godhok ayo. Ayo ja. Sini. Nganti remuk kok kaya gareng. Ora apa-apa aku ning Suci bawa. gone dulur dhewe santai. Saranku 3 menit lah ya, Mbak. Apa, Bu? Bawane. Rong menit iki wis suwe, Bu. Oh, Jadi suwe. detik ae. Aku kowe ra bawa malah ura-ura nek ketemu. Ya, monggo diambil nggih bawane. Cahya Sumirat. Mbak Ringan. Monggo. Ya. Ya, Mbak. Monggo, yuk.
Mbak Suci, ayo urut saka Mbak Ida, Nduk Niken, terus Bae kae Mbak Gareng, ayo. Bae Semarang. Bae Semarang, ayo. Ora. Kuwi aja nganti lali bae yaki. Bae Yai, ayo. Ya, jatuhke. Enak Baik, Nice.